Dire sarto pawon teng ranu tersinggar sandiro dening kanyut manis elingi Gusti wah kamal mirah ingsun asmi ratu enguni om citat agung ing narmada sajroning guling pangucape jamone Indra teko tansah dadya ing linduran kewala katon kang langsung usada usah basa ambel asah lejek tilas sing ngajang paprangan watang samya butung tumbak poto skrik bengkung tameng sempal kaprapal sembar tanpa wijalan kata wajah boleh ikan jadi babah depan lemah lapet suwek dadani bapak ting berdomo tinabrak gondus sengak nampak dodo awet saking kukusing sendol ketinggal kemending matian yang pak lugun tau kelawan gondarus saking ludi labah-labah nelesi bumi usapur betuk gembel kegilan ni saya peteng kang wanci labet us kasabuting madio ratri mangkin sunyo tengah kulem lengeng arum ungkoro sang brahmono tan pindah swarane madu brongto manut kembang prarap ning rimang oh
tiang ningkan pemaru masonggo tanto engungkungan dilangi luar gending curingi ngerojo suolor are lanyap tekap ningko ilir-ilir tandure wosum ilir kang ijo Gareng apa truk gong piye kang alhamdulillah iki kelenggahan iki awake dhewe sak kanca nampa pangkurmatan ketitik kadawan dening para warga agung PDI Perjuangan ing Karanganyar utamane lumantar panjenengan ing Mas Bambang Wuryanto iya didhawuhi mitra ana kene iki dalam rangka ulang tahun PDI Perjuangan sing kaping 41 tahun ya Truk. 41 tahun. Saya mateng njaba jerone. Iya, saya mapan kahanane. Saya akeh iya. Ora jeneng aneh. Mula kang mengkono kaya awake dhewe iki aja luntur jiwa nasionalismene ya, Reng. Wah, iya. Wajib dipertahankan. Marco nek nganti ilang jiwa nasionalisme wah tidak-tidak karo wong liya. Iya. Mulai iki ujupe warga agung PDI Perjuangan ning Karanganyar nganakake tasyakuran kanthi gelar kelir. Nguri-uri budayane dhewe, melestarian kesenian wayang kulit ya, Truk. Heeh. Iki kanggo para warga sak Karanganyar lan sak kiwa tengene. Kita ngerasa ya Truk. Kaya padatan yang ditimbal dari Mas Bambang Pacul kuwi jangkep sak gamelan wae paguyuban amardi budaya tindah utawa abdi. Iya. Waranggana cacah ana papat PDI Perjuangan 4. Nggih. Tangan kupas iki Mbak Pahmiatin saka Ponorogo. Sing angka loro Mbak Setyawati saka Kediri. Angka telu Ibu kita dari sini saka Sragen. Heeh. Sing terakhir Ibu Rusiati saka Boyolali. Lho, jare pro dadi Grobogan. Asli kelahiran kono ning wis digarwa dening prayagung saka Boyolali. Pindangkan iya dari sing kakung mula reneh ana ya iya sampeyane ya dodol siji susu loro mbako wis terkenal aku iya susu murni saka Boyolali wah aku tau ngrasake kok diparingi karo Mbak Rus
monggo mang ngeraske niki Mas Bagong susu murni saking Boyolali. Kok ora susu kula. Lah iya susu Boyolali kuwi. Ayo. Wah, ya ngumpul mertiga kok, Deng. Enak ya, iya. Kuwi durung bakone, kuwi kondang Boyolali iki. Ilek geling rajang ya lembut-lembut kae. Ya iya. Mula ora ketang sak kamat-kamat ayo padha asung penglipur kanggo cegah liyep. Iya. Kakean gunem tanpa guna, ayo ditokke garenge wayang wong, garang wayang kulit pre isik. Oh iya. Heeh. Ya tindarine supaya metu keringete dikiprahke, Reng. Oh ngono, heeh. Ya dikiprahke, Truk. Heeh. Monggo para kanca dipuniringi bendrong kangge kiprah Mas Gareng. Monggo, ayo. Saya kiprah, saya kata juga itu ya geng, genti saya kini nembang, ya, yeah. Nembang, monggo, ya wiraga neng ya suwara, ngono, monggo, Mas Gareng, pari nembang menopo, kulon derek komendan bapak dawi nembang nopo, pun, gih, malik pilok, Napas irung mendos kau nembang. Kula nyuwun dipun langgam nyidam sari sak bawane. Mang bawane dhe pun Mas Gareng. Jare golek gawean iki diparingi gawean ta ya.
sing sregep. Nggih, Pak. Perintah atasan tetep kula laksanake. Yen asat keringete sudo karosane. Leres. Nah. Yen isih gembrobyos kok terus nyambut gawe malah enteng. Nggih, bablas. Ampun kuwatos, Bunda. Kajawi sabutipun paringi apa mestine. Nggih. Nyambut gawe niki enten amplop abang sing ngentosi sak rampung jenengan. Nggih, Bapak, nggih. Aduh. Ah. Nembangi amplop ya abote ra umum. Duh, gusti jawab Pak. Sak durunge nembang matur nuwun sik karo Pak Bambang Pacul. Nggih, Bapak, panjenengan pancen piyayi kang berbudi bawa leksana. Dunya menapa mboten wonten kalih kejawi panjenengan. Ingkang sampun peparing dumateng kula. Saged kula tanjakaken benjang kula wangsul beto amplop genah. Kula badhe dipun paringi bojo kula. Waduh, nek ora gawa. Nggih prenguti niku. Matur nuwun Bapak paringane pun. Duh, wong ayu. Apa pucane ngati nggih kaya ngene wong nandang as wajik wandane kaya kertu delara asmara kok wajik. Oh asmara to mara apa mung awakku dewe tapi apike perlu nih tambahan. Waduh. Ya jomong tambah kanggo kowe dhewe ya nyuwun karo Pak Bambang monggo Pak Bambang tambah job malih tunggal napa pinten. Lah nggih, mungkin tambah job malih kula mboten katut malih. Anggere ora ngelangi ya katut. Nggih. Duh dewa Jawataku. Welas sono mring wa mami so kapan kata kan cengok ya gong, wah cengok ya apik ya. Wah, ngeten elek-elek di pelatih Pak Ganjar. Nggih. Nggih Pak Ganjar mah anggere nembang selarik pasrahke kula. Oh nggih. Sing ngentekke kula. Heeh. Jejer lan wong ayu. Upama sira nakudha tanpa prau sasat sarah ing jolotri nyidam sarias apa-apa tenan ini garing jan sergep buka pasaran nih Pak jenenge. Monggo pun aturake nyidam sari irama selembar dijogeti monggo ditembangi dhewe. Heeh. Yen perlu sindene kon turu kabeh mawon Pak. Engge ning bagiane dhewe. Upama sliramu sekar melati aku kumbang dan sari upomo seliramu mari omane
derosak jagat kaya tenan Mas Gareng nggih. Tepuk tangan untuk Mas Gareng Bapak Ibu. Wah. Nggih. Iki mujudke barang longko. Nggih. Joget dhewe nembang dhewe. Iku nek jaman aku cilikan kumbian kene mung Sriwedari ning pas gambyong kae. Nggih, nika jare kembang kacang ngoten ngoten Pak. Nggih niku. Niku nggih niki bot-bote goleke susu anake ora rebutan kalih kula nul Pak. Nggih. Oh, semprul iki. Lah mbane rebutan kula ajeng golek susune Rusyati niku wau. Ten Boyo Lali mriko. Nggih. Niku ulen mertega pulen Pak lho. Saestu. Ngono. Nggih wong sniki nggih. Asat keringete sudo karo sane ta iya. Nggih, diaturke caping mburu dijenglengke sing jengleng Kang Gareng. Manut, manut. Nah. Mangsaku bapake karo anake padha kejeme aku. Neng apa ta wong nyambut gawe kok. Nggih, nggih wong anu resik. Harus profesional no nyambut gawe. Profesional resik pekerjaan ya turi kok. Oh. Wis kari nyepake tukang pijet. Monggo punaturaken Mbak Darsini pangkur caping gunung. Yasanipun Suwargi Simbah gesang saking Solo. Ning ngurmati ingkang damel kedah dipun sebataken ciptanipun sinten ngaten. Nggih, mosak nyebut ki asmaning abot sepira to. Nah, niku menghormati cara nggih. Menghormati nggih, Bapa. Monggo kula aturaken Mbak Dar pangkur caping pun jenglengi Mas Gareng. Dados. Saben bengi iya, sing dhuwur. Saat ini Pak. Sesuk. Iya, gawat. Apa dar kulit tambahan ini jan wah jan. Nggo omek. Kedah ngoten Pak semangat kok. Nggih. Ayo terus ke. Yen memajang mengkaro. Janur kuning gerak refleks gaya anyar meleh mungkin tak ditiru meleh niku iya tak tambahi terus pokoke ayo kembang wae watan gunung dan sedek ada si ngendang aduh kan yang mau umure barakan kok nggih jan
padha-padha dibarak kono loro. Kok dibarak? Barakan iku sepantaran ngono kok dibarak. Tak kira dibarak kaya kebo. Oh, kebo wong niki jenenge Sayek Saeko Proyo. Dadi nek nurubang isor ya melu temandang. Niki sing diarani niru kalih PDIP Karanganyar gotong royong bebarengan. Ya jelas. Ya, nah, niki kula kabeh digotong diroyong dadi anggap enake. Enteng paling kok. Aduh dadi cedhak abot dadi enteng mergo gotong royong. Niki mboten beda kula kalih pengendange saling bersatu saling mengisi. Ngeten ta? Nggih, kula gerak dheweke ngendang, dheweke ngendang kula geraki. Wah, iya ki. Greget saut. Heeh, niki enten simbiosis mutualistis. Nggih, niku pokoke bakal saling menguntungkan. Simbiosis, heeh. Dadi napa-napa nu kari pangulai rasa. Begitu kula gerak mesti dikendangi. Apa coba? Nggih. Nah, gue. Wis pengen dulu kening balung iki. Aku lah omong pengendang tok we pembalung rasa. Tak kaya-kaya anggaran. Kacake. Monggo pernah terima li Mbak dari sini. Haciten. Dung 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 rasa. Serwi. Sesuk nganu Pak mboten sangge gongso. Pripun? Anu panjenengan diri CD mawon pun. Lah niki nyabut asa kok, Pak. Mula pindho wae kudu ngerti umure wis tuwa. Oh, nggih nggih. Nggih. Ngirit tenaga. Ayo ping telu ya kemlotak lan. Nggih, sori Mek. Monggo. Monggo. Apik tenan ya gua wah jan garingan ini nyeneng gitu jan wah ngapa deng nyoba panggung yang padune kecilik iku ya wong mboten ngerti diblongke kok Pak wong iki arep parikan ya ora jengleng no oh lah parikan sih oh parikan toh nggih ya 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 sapa sih ayo mang tuding sing apik nggih urut sepuh baru siati, sing apik lho, cair lho, cair lho. Nggih. Nenenu. Ana konang. Ana konang. Kecebur sumur. Terus Pak Bambang menang masyarakat makmur. Alhamdulillah. Pinaka tandha tali asih terima kasih monggo Mbak Rus keparenge nampi menika wonten nah, ayo ditampa Mbak, diaturke Mbak. Nah. Nek timbangane kowe iki nyinden karo gak nggawa amplop engko yen kecer tak gawake sik opo. Ora usah, wis. Angger ana wong arep nulungi kok ra entuk. Dhuwit ki luwes kok, Mbak Rus ngati-ngati ati. Mangga. Mbak Darsini, ninenu. Awak mriyang. Mbok ora sampeyan wayangan. Di pariane dadi paido to. Priyang awake. Terus ngombe obat. Terus PDI menang. Indonesia makin hebat. Matur nuwun. Monggo Mbak Darsini menika wonten amplop pun tampi. Sembah nuwun Pak. Terima kasih saking PDI Perjuangan khususon Pak Bambang Pacul. Nah, monggo. Iki kangge sing sing tukang ngelungke amplop malah ora entuk dhewe iki lho. Monggo Mbak Setyawati. Nenenu. Seko tiwul. Seko tiwul. Lawe babat. Lawe babat. Pak Bambang Pacul. Pak Bambang Pacul siap memperjuangkan rakyat. Alhamdulillah. Wah, titis-titis kabeh. Nyo niki. Hari ini tali asih keng Pak Bambang Pacul. Nah,
anggrele gawe parikan apik entuk amplop ning nek nganti kok aku neng kono ra entuk giliran reng mun tak kandhani ya nggih sing jenenge rejeki kuwi nek dioyak mlayu ditinggal nututi percaya wis to ah nggih dereng karuan buktine rejeki tangga kula niku kula oyak malah mapan kok pak karena rezeki uang lo semprul ini yo saya Mbak Pahmi nenu tuku tape karo tuku kates terus Dirgahayu PDIP Pak Bambang Pacul sukses alhamdulillah gak Mbak titis lehmu parian paringi tali asih ke Pak Bambang tompo Mbak nah yes Eh, nah, gue dekat rapi ya. Nah. Yeh, matur nuwun papat jan elok kabeh parikane. Nan, ayo, monggo. Pola cingak. Panas. Kok jane urung entuk wareng kok. Si ekor takon nek pegelar ini ki kaptennya siapa? Panom gitu? Oke lah si yang perintah siapa kok sampe linggung guna wong goni di dewe ayo Rene aku lah yang sindir nih kayak kesurupan kayak sindir maketan gak lah lo tau mas Anam seminem tuh seminem ah nang nututan dong ayah boten lah. Ya boten. Nang nek sampean parian diamplop ki saiki terus semulih engko bagiane. Lah kula ki kedawang suryen wong kula dereke Pak Heru Pak. Pak Heru kondur kula kedah kondur. Pak Heru ora kondur saiki, kondur sesuk wong sesuk minggu libur. Boten iso. Pak Heru tirakatan ten mriki. Lho wong kencan kali kula sesuk aja mlaku-mlaku ten simpang 5 kok. Ora ngapusi. Anu lho pun kedadian ning pelawak ngapusi lambene stroke lho. Tenan. Tak pundi Pak? Budi nang Semarang ngono. Ola Semarang ngono itu ngarang anyar. Iya ta. Aman-aman bawa. Ayo Mbak. Panas sudan. Aling-aling capeng. Go. Iyo sing dhuwur. Ah mengke blong le. Ora. Saes nggih, Pak. Nggih, saes itu. Awet. Dereng cair, Pak. Mengko caire jam 4. Kok kaya nglairke ya. Nadyan wadya. Nanu Inu mani banyu Beni Sing bawa Mbak Darsini langgamipun monggo Bustiyo mati peraturaken dipun jogeti Mas Gareng. Oh nggih. Ya jogeti. Nggih nderek pengendangipun. Oke. Okay. Monggo. Dijaman pun Bongo Mino ya. Cara tulung agungan
aku pancen ngrigel oleh joget luwes. Nggih, Pak. Ya kuwi urung nek jaipongan, Druk. Iya, wah, nek jaipongan saya hebat. Apa ya coba deloken to nek ora percaya. Coba kaya ngapa? Nggih, Mbak Fahmi. Bablas nyang Jawa Barat. Bangga ten parahyangan. Ngeten iki lho sing marahi. Jaipongan. Jaipongan, Pak. Bawani nggih, Pak. Nggih, dipun bawani dening Mbak Fahmi. Nah, bajing luncat. Ngene lho, Pak Heru kok ora melas blas karo aku. Endeng apa? Lah kula nulak wakilipun to. Alah wakil. Mosok di udah paripeksa. Ini malah sehat lho Mas Gareng. Sehat napa hitel-hitel niku kok? Kuwi napase kok saya mulur wae pun. Saking mulure malah ususe pedot, Pak. Nggih mboten apa profesional kok. Lah iya. Rokoke dikurangi. Kacenge napa? Napase ben penak lah supaya kowe ndang tuku mobil ora usah ngerokok kuwi malah saya ndang gelis tuku motor. Dadi anggen mboten tuku mobil ngerokoke kokean. Ini orang ngerokok iso tuku mobil. Eh tenane ngoten. Nggih. Sampeyan catur niku ngerokok napa mboten? Mboten ta? Ora. Ha kene ya ora iso tuku mobil. Wong-wong senengane patokane mboten kula niku wong ajeng jane ajeng kula sebut peringatan ngerokok terlalu sadis. Rokok membunuhmu. Lha apa liyane rokok ora mateni wong piye? Aku marake aku ora entuk jatah rokok iki lho. Kuwi aja warna-warna lho reng. Mboten jatah kula kula kayak kanca mboten. Nggih pokoke sing baku bajing luncat. Nggih. Iya, Mbak. Dibawani Mbak Fahmi. Nah, wih, hebat jaipongane tenan aku ora ngalem lho, Druk. Nek Gareng wis. Kuwi durung riyoke engko. Iya, heeh. Sik jane lakone bengi niki bali golo-golo napa gugure Gareng, Pak? Engko iki tak unggulke kok. Apa engko iki critane Gareng katut diobong ngono ya? Iya, Pak. Mangga. Hilir angin panggi nebak kuring dang dauna apa naraga basa sundane pinter nggih hebat iku bojomu apa bang titel apa pinter men bos saged ngartekne mas ora mikir ambekane semengga kok mikir gunemu nejane apike nek diwerdekke reng ya oh, sampun sami pirsa piyai Karanganyar lu pinter-pinter Pak iki kaku lho oh nggih iki perintah ayo diwerdekke ngaling-ling kok bosone ganti pripo oh guling-guling iki guling-guling Pak lah niki wis teko tengah ya guling-guling ngabang brang tina guling-guling awake dibanting-banting nah aduh loro aduh nemen aduh sekarat kentel lu sambat no. Hati titi dae cici belet ee jaring disijeng kuy lo terjemahnya dari sini lo nesu lo siapa kok gilani tarang ini nanti kok retet barang ngerti kamu mbak pup ngono waduh anak emang ini pup
Tidae cici. Saya dhuwur, Pak. Wis iki. Ngacaca Neya. Piye? Ngececeng. Ngacaca. Ngacaceng, Pak. Oh iya. Ucak iki sewengi ngedak ngececeng-ececeng gal. Neya. Neya. No hangga. Wetengi ngececeng golek nggon. Ben wektu. Bareng metu. Dipa Heli. Malah pangling. Ora biasane kaya ngene. Metu kok pangling. Lecacung niang denu hangga. Pun kener jemake dhewe malah cecang-cecang mau nok. Sepen waktu di paheli pangle warna-warna ngawur tetek ya iki nek wong kulo boten ngerti kok terjemahke dibangane diarani bodho ya ngawur kok. Monggo Pak, pelajengaken. Ayo. Baci loncat. Baci loncat. Kangstana. Aduh emak bapak. Abdi lepon. Nerosen. Teti hanggana. Aduh.
Jen percaya aku gong hebat tenan jaipongane. Diomongi kok. Pak, mboten percaya nggih mboten napa-napa, Pak. Piye to? Tibane dipercaya pedhot ususe. Ya wis tak istirahat sih. Niku wicaksana niku, Pak. Aduh. Nggih. Nabi kula ngrungokke swara sinden ngetos nggih, Pak. Leres. Sinambi mangan iwak kirik. Aja sok mangan iwak sing nganggo siung. Mboten itu mangan sing nganggo siung. Lah bojo kula nika siungen nggih, Pak. Mosok ra entuk dipangan. Dipangurusekno. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Beli sing dalu katur Bapak Enom Surata ing pepanggungan. Salam taklim saking kula Ari ing Hong Kong. Nderek wungon lumantar streaming KSFC. Nyulelakon sambel kemangi dipun jugeti Pak Gareng. Oh nggih. Katur Dimas Takim ing Korea, ugi sedaya kadang KSFC Hong Kong, KSFC Taiwan lan para kadang KSFC seluruh Indonesia. Lan dumateng tim KSFC Peduli Kelut, mugi bantuan saking kadang KSFC saged bermanfaat. Selamat menikmati pergelaran dalu menika lumantar radio lan video streaming KSFC. KSFC niku napa to, Pak? Ki Anom Surata Fans Club to niku. Nggih, leres. Ngefane teng jenengan kok matenine teng kula to, Pak? Wong ki penyuwunan salam budaya saking tari ing Hong Kong. Weh, oh piyai Hong Kong ta niki? Nggih, Pak Tari nggih. Sampun kuatos, kula tak ngombe sik. Wonten sih arto 100.000 rupiah kangge Mas Gareng lho, ora nyenengke. Matur nuwun, Mbak Tari. Nah, Gareng wayang kulit. Nggih, matur nuwun. Nah, ayo. Monggo pun aturaken Mbak Fami sambil kemangi. Nah. Pak Heru menawa boten kloro-loro Pak Heru ngoten. Kula pun damel-damelaken Pak Anom. Iki surasane ngono kok. Nggih, nggih. Kok tak limpe gareng wayang kula tak obong ngarepan. Kuwi jenenge sentimen ora kena. Ah, boten sentimen meleh nggih, kilomen, desimen. Senti ora. Momo. Monggo. Thank you.
batin ning piye reng hebat nggih nggih aku arep takon sebab apa anggere bar joget kok terus sesedokan lelenggih nggih niki anu atur pemut Rama pemut menapa nggih pola nyambut gawe apa wae urip ning ndi wae aja lali manembah mring astaning Gusti pun pelun ing ngersane Gusti ing astane ngersane Gusti kok to Pak oh nggih oh niki nggih dongake dongake napa sembah niku semnu semoga bah bahagia ingkang mirsani iki amin Gusti ngijabahi nggih keparenga pamit rumiyin arek nyandi nggih mboten temriki mawon nggih